Sejatinipun Kakang iki sing ngeman kekadangan karo sira Yayi. Ewadene kodratmu wis nekani seta mbok menawa ya dina iki kowe bali malang loka baka aja ngluputake pun Kakang Yayi pun Kakang mung sak drema minangka dadi jalaran balimu marang tepet suci nyoh tampalana pusaka Kyai Pamungkas iki ya mung sepisan iki gunane pusaka Kyai Pamungkas tak nggo nguntapake balimu marang Yomani. Yayah sinipi Raden Haryaseta. Kanthi asta pusaka gada cat nyawa witir aneng asta. Ucap lumaraping pusaka Kyai Pamungkas njatanira Sang Begawan Bisma. Tumancep jajanira Haryaseta butul walikat. Para dene datan rebah ora rubuh Raden Haryaseta mati ngadeg. Oh Yayi sepira dosa keluputaning Kakang sing gedhe pangapuramu Seta ora ana ceceking atiku nduweni rasa gething keburu sengit lawan Siadi iki mung salugu netepi marang dharma kewajibane dhewe-dhewe ya pancen mbok menawa balimu marang loka baka kanthi senjata pusakaku jemparing Kyai Pamungkas tak rasa Siadi wis bisa luwar saka kahanan ing jagat araya wis wancimu kowe bali marang tepet suci para Pandhawa waspadakna Seta wis temekaning pati Seta gugur ana madyaning palagan Seta mati ngadeg Seta mati ngadeg Seta mati ngadeg oh Kagyatri sang kapirangu rinangka kinempit kampedo sang retnaning bawana yaki tukang walang ati yaki tukang sing yas yaki tukang kudu kering jegrek Yayah Tugu Sinukarta wong agung Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna dupi mulat kalamunta ingkang Hyang Sang Resi Seta gugur ana madyaning palagan ngungun jroning panggalih marang kasektenira Sang Begawan Bisma jelek dadya Brahala
Wah! Yeah! Wah! Woi, ladara. Bujleng bule selanat ngedapi-dapi temen kuwi Begawan Bisma. Kemewat yo ngregem jimat. Bah. Aja girang-girang gumuyu dupeh kuwi bisa nyirnakake Senopati ning Pandhawa. Ayo. Pamonging Pandhawa pisan iki sampurnakno. Ladala. Wis ketok miris hatimu kowe Begawan Bisma. Wis sulap kowe lirip nyawang karo aku. Keneng apa kowe wanimu mung karo para senopati lumrah. Ayo. Yen pancen kowe Pendhita Digdaya sampurnakno pisan aku. Kala Kesawa ora-orane aku bakal mundur nandingi kridamu. Keneng apa dadak kowe nyembah sesedokan karo aku. Mbok nutupi lorek ing atimu kowe. Monggo ngalami siji riye ing atimu. Yen to sejati wis miris kowe ngadepi karo aku. Duh pukulun jimat sembahan kula. Pepunden kula mangke prateng delahan. Pukulun sang Hyang Suman dewaning kabahagian. Bejo kemayangan. Menawi wangsul kula dumateng tepet suci kula dipun puntapaken pukulun sang Hyang Bathara Wisnu. Rumaos kula bagya mulya tartamtu kula badhe nampi kasuwargan jati. Nanging kula aturi menggalih. Kekilapan menapa dene paduka pukulun tuminga dumateng badan kula. Menapa inggih sampun sak mestinipun menapa sampun sak trepipun menawi Bisma menika kedah pejah kaliyan paduka pukulun. Menawi to pejah kula menika kelawan paduka pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Aduh. Sampun to. Dinten menika kula aturi namakaken pusaka paduka. Ingkang ketela pusaka senjata cakra pamunahing satru sekti. Nanging menapa mboten linggar saking paugeran menapa mboten badhe linggar saking pepakem ing atasipun paduka menika sampun priksa ngasta mustikaning Baratayuda ingkang sinebut Jitapsara dalasan Bhagawat Gita. Menapa inggih menawi pejah kula kedah kaliyan paduka pukulun moga dipun penggalih kanthi weninging cipta. Yeah!
gegek gudeg-gudeg Dilatono. Rugi. Cuma dadi buta gedene ora ilok-ilok. Bareng tekan nggone bali nganggur ora sida perang. Dadi bedol kaya abote ora ilok-ilok. Sebulane mengeneng. Wong kewirangan. Nek kancane pirang seneng. Ya ngono apa piye? Kakang Semar. Pancen lagi iki Ratu Dwarawati kok ketanggur. Lah nggih kaya ngoten niku to entuk-entukane. Wong niku nek tanpa ngangge mikir kanthi wening petung kanthi genep mung buru. Kok bareng ati. Nggih mboten. Paman mak brebet atine. Tanpa srontok. Jelek dadi brahala. Sampe rak ming sepele to. Diwangsuli kae tembunge Bisma. Nah, kaya ngoten niku pripun? Iya, Kakang. Ingsun rumangsa ngungun. Ngungun bab perkawis menapa? Begawan Bisma iki kadigdayane kok linuwe. Ampun suwe to Bisma niku digdaya. Wit cilik, wit enom kula nekseni piyambak. Dewa Brata niku hebat. Tau meguru kali jenenge Rama Parasu. Rama Bargawa Pendhita Alasan. Niku digegulang pirang-pirang kawruh, pirang-pirang ilmu. Kaping kalihipun Bisma niku sing ditiru nggih kaya gurune. Rama Parasu. Rama Bargawa niku napa? Niku wong wadat tanpa krama. Mula kasektene nggih. Kagila-gila. Sebab nika wong wadat. Oh, mengkono Kakang. Nggih. Nek nggih kawuningana. Wong wadon niku tegese wong wadat niku tegese ora seneng karo wong wadon. Nggih mboten? Ya, pancen ora seneng kelawan putri. Ning pengapesane nggih kare wong wedok. Bareng terus dalane rak ninggal to. Mangsane mak plenyut. Hari seru alamate kok menyang dhewe. Nek urung ngerti alamate li SMS kan ping pira-pira. Bareng itu wong tuwek ditinggal ora to. Antut kumarga tumanjing samudra tulya dreng. Yayi Parto wonten timbalan ing Adewu Koko Prabu. Dara, apa jeneng kakangku? Paripaksa gagar wigar tanpa karya. Kanjeng Hyang Seta gugur ana madyaning palagan. Tanding kelawan Kanjeng Hyang Bisma. Bebasan kaya kentekan Senopati Arjuna. Nah, dina iki paripaksa pun Kakang bakal mundhut senjata pitulung kelawan Siadi. Apa kira-kira Arjuna nglilakake
Upamane pun Kakang iki bakal mundhut senjata pitulung apa ya rila? Koko Prabu kula namung ndederek sauger kula mboten tanding kaliyan Kanjeng Hyang Bisma. Wose kowe ora perang tanding karo Kanjeng Hyang Bisma, rak ngono to? Kawula nuninggi. Upamane pun Kakang nyilih srana apa wae marang Siadi, kowe ya lila. Lair batos kula aturaken. Seksine kowe Werkudara? Ya aku nekseni. Kula nggih nekseni. Enten persene to? Lambemu ora sawerna-werna. Lah nggih abene nek seksine ku sok enten persene. Wong edan. Janaka Lati pakarti nyawiji ucape batine tumindake padha nek iya nek ora-ora. Inggih Koko Prabu. Apa wae sing bakal tak pundhut ngampil Siadi ya rila. Inggih badhe kula aturaken. Yen pancen ngono pun Kakang bakal mundhut ngampil. Aku nyilih garwamu Wara Sri Kandi bakal tak dadekake senopati. Bareng aku nyilih Sri Kandi kok kowe ndengengek. Kok ketok merengut. Janaka nek merengut kok ya elek ya. Beda karo aku ki merengut ya guyu. Mesem ya guyu. Eneng apa Janaka? Koko Prabu. Menapa sampun boten wonten senopati ingkang kedah ngayoni kridhanipun. Begawan Bisma kejawi namung Wara Sri Kandi. Menawi Wara Sri Kandi alit sakit ageng dumuginipun pejah kados pundi. Jare mau ento. Apa sing tak pundhut ngambil jare kowe oleh. Nanging rak mboten Wara Sri Kandi. Nanging apa wae sing tak pundhut kowe rak rila to. Lati pakarti nyawiji. Ya ora truk. Wong edan ajamu muni ya ambo anggap kancamu ngono to. Lah mengke nek kula sawuri kula dukani darane nyepelekke. Arjuna wonten dawuh. Piye? Siadi lila ora? Koko Prabu. Kula mboten rila. Yen pancen ora riya kowe maju. Ayo, nalika kowe ngarep kowe jare waton ora tanding karo Begawan Bisma. Werkudara ya duwe sirikan gelem dadi senopati moh tanding karo Durna. Lah bareng aku nyilih Wara Sri Kandi kok kowe ora rila. Kula mboten rila Koko Prabu. Kusik. Aku arep takon. Nalika kowe ngarah karo Wara Sri Kandi, jaman semono karep kepengin garwa karo Sri Kandi, kowe omongmu karo Wara Sembadra piye? Ayo. Sing mbok kon nglamar nyang negara Pancala sapa? Bojomu Wara Sembadra to. Moko Sembadra ki arep mbok maru. Mung saka pintere lambemu tuk ngomong. Nganti Sembadra ya semrintil. Mergo sangka ucapmu Sembadra, aku seneng karo Wara Sri Kandi kuwi ora seneng perkara ayuning rupa. Nanging aku gandrung karo Titi sing Jemparing merga kare muridku. Titi sing Jemparing wis padha karo aku. Yen to nganti besok Wara Sri Kandi kuwi diwengku karo wong liya mbebayani. Mula prayogane dina iki. Kowe nglamar kelawan Wara Sri Kandi tak wengkune garwa. Karben tembene bisa ngrewang-rewangi aku yen ana baya pekewuh. Ayo, kowe ngomong ngono ora? Ayo, cilik-cilik. Ngomong ora? Ya, pripun? Seksine kula lho. Mula Kang saka kuwi Janaka pun Kakang ki mung ngelingake bareng iki kepengkoking Pancabaya. Sri Kandi bakal tak ketokake keprigelane. Lah kok kowe ora ngidini, kowe ora nglilani. Lah besok kapan Sri Kandi iki bisa mbuktekake jiwa kaprawirane? Ayo piye? Rasa blendak-blenduk. Wah, kekno.
Nek mati golek neh. Oh. Ya ngono wis ra. Inggih mangke rumiyin. Badhe kula taros langkung rumiyin. Ya tarinen. Nek tenan lho, inggih Koko Prabu. Para Sri Kandi, wonten timbalan ing adawu Kanjeng Pangeran. Dina iki kowe tinuding jumeneng dadi senopati nandingi kridani Kanjeng Hyang Bisma. Menawi keparengipun mekaten kula arep ngopo? Badhe kula istokaken. Aja rawurung kowe bakal kasuran. Yen kowe didangu kelawan Koko Prabu Ndwarawati, kowe aja gelem. Aku ki bojomu manuta aku. Terus Dun. Kae rungokno kae piye omongan daramu kae. Suwe men ki dadak ngopo to ya. Aja nganti penyendikane dawuh pangandikaning Koko Prabu kuwi tenan. Mekaten pangeran. Iya. Piye Petro? Sing lanang ora entuk. Diomong ya. Kepiye? Sing lanang ra entuk, cangkem iki lho. Aduh biyung. Wah, nyikir kono. Wong edan. Jadi mau kan ngrungokke ngomongane ngoten niku kok. Bangetan sampean niku. Upama bojo ditresnani ya ora salah kok. Jane golek angel. Kula biyen ngantek ketangkep Satpol PP kula dhisik. Rupamu kaya mengkono. Wara Sri Kandi. Kamu nonton timbalan iki ada Bu Koko Prabu. Duh Yayi. Si Adi kuwi mau nadyan to wanita wis kondang kalamun to wanitaning prajurit. Sing wanita senopati. Kamu nununi nggih Koko Prabu. Rikala semono si Adi minangka dadi senopati ning Pandhawa nadyan to wanita kok ora wis sagu. Nggih sagah Koko Prabu. Nah, dina iki pun Kakang mundhut senjata pitulungan. Kelawan si Adi bakal tak wisuda jumeneng dadi senopati ning Pandhawa. Senopati putri Wara Sri Kandi. Piye Wara Sri Kandi? Wis saguh apa ora? Menawi keparengipun Koko Prabu mekaten nggih kula sendika ngestaken dawuh. Pancen menika ingkang kula jabrinten dalu Koko Prabu nggih. Sedika Koko Prabu. Diomongi. Aja gelem kok malah ngeyel. Haha. Oh. Ora kok guyu. Oh, ora bangun. Nek guyune wedane hihi, ngoten malah apik. Mengko dhisik. Ki antarane Sri Kandi karo Janaka kok ngalor karo ngidul. Ngetan bali ngulon. Arep kelakon malah edan. Iki piye ta kowe iki kok malah ora karu-karuan. Sri Kandi piye? Lha niki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi kula mboten ngestaken dawuh. Benjang menapa nggih kula ngetingalaken dharma bekti kula Koko Prabu. Piye Janaka? Kowe tetep ora ngrilani, kowe tetep ora ngidini. Kalah karo sing nglakoni. Koko Prabu. Piye? Nyuwun pangapunten Koko Prabu estunipun. Mboten wonten ceceking manah kula menawi kula menika mboten nglilani.
Koko Prabu karana kula kepingin mangertosi sepinten bobot kastyanipun Wara Sri Kandi anggenipun ngrungkepi kautaman. Menawi to dinten menika Sri Kandi sampun pinanggih raosipun anggenipun badhe ngetingalaken dharma bektinipun Duh Koko Prabu lair terus sing batos kula aturaken kula sumanggaken. Duh adiku dia. Ngono Arjuna. Ya. Sri Kandi, kamu nonton timbalan ki ngadewu. Dina iki tumuli patakna kridaning Senopati Agung. Ing dina Begawan Bisma. Inggih. Kanjeng Koko Prabu kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Ya, muga-muga. Yadi bisa ungguling jurit Kanjeng Pangeran. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Pangeran. Ya Wara Sri Kandi ora liwat. Dina iki jeneng sira sun kanteni pusaka jemparing ntraca bala mara tampanana. Yaksa Pura Rupari Seteng Narendra Yaksara laku ladala tuku milang-miling anjejangkung goleki sing jeneng Janaka mongko wong bagus pirang-pirang dawuh dadi siji nganti bingung rasane atiku. Wah, ya timbang bingung sak entuke. Napa ta mirah ingsun prihatin waspagung mijil kacarita nenggih punika tawarnanipun putra Madukara Satya Rancang Kencana ya satriya Nyaksarata ingkang kekasih Bambang Irawan ya Sang Gambirana rikala semana bidha saking kasatyan Rancang Kencana ing cipta nedya sumusul kawan para punden
wonten ing Palagan Tegal Kurusetra. Kocap niyup saking Dirgantara Narendra Guwa bareng sang Kala Senggi. Irawan kininten sang Arjuna sigra gineget janggane. Sigra gineget janggane sang Irawan, kinemah ginilut-gilut kaya pedhut-pedhuta janggane. Bambang Irawan ingkang wis kaperwasa dening Kala Senggi. Nadyan wis gineget janggane masih enget Purwaduk sira eling-eling trah Madukara kathah sigra ngono curiga. Sinanggaken jajanira Kala Senggi. Utul walikat pejah sampyuh Kala Senggi lan Bambang Irawan. Wah, aduh, wah, ya, wah, wah, wah. Ketiwasan Koko Prabu putra paduka pun Irawan manggih urubeda menika gugur wonten madyaning Palagan tanding kalian raseksa menika sinten Koko Prabu lajal kok ya werna-werna wae Arjuna wonten dawuh Koko Prabu iki yen ora kleru tukulane mungsuh trubusaning satru. Ratu Guwa bareng Prabu Kala Senggi iki anake Jata Gimbal kawan Jata Gini sing mbok pateni rikala semana. Iki anak Jata Gimbal karepe mun arep marsukum patine bapakne sing diarah. Kuwi ora liya mung Yayi Arjuna ya kowe kuwi. Nanging mbok menawa si Kala Senggi ya urung apal kawan jeneng sira mung ngertine Janaka kuwi bagus. Lah, Kocapa putramu si Irawan karepe mono arep sumusul kawan para pepunden nomadyaning Palagan. Lah kena ngaradan. Apes parane menyang si Irawan. Nanging bejo kemayangan Arjuna, nadyan to putramu si Irawan gugur ana madyaning Palagan ning bisa nyirnakake tukulaning mungsuh ketitik. Irawan isih ngriga pusaka keris ingkang akutah ludira. Wis Yayi. Dina iki pasrah marang papersane Gusti kang akarya jagat kunarpane. Putramu si Irawan pasrahna kelawan para brahmana Yayi.
Jika caritanira risang Pandhu siwi tuk nalika Subrata ning Indra Kilaredi Wara Sri Kandi kawula nuning nggih Kanjeng Hyang wayah paduka pun Wara Sri Kandi lho karepmu arep apa Sri Kandi kawula nuning nggih Kanjeng Hyang mugi dados ing kawuningan para Pandhawa sampun miji kaliyan kula dinten menika kula ingkang kapatah jumeneng dados senopati nandhingi kridanipun Kanjeng Hyang Bisma. Lho. Kok ngono trat-trapaning para Pandhawa. Yen ngono Pandhawa ki jirih getih wedi mati. Lah kene ngopo kok ora bojomu Arjuna sing madana madyaning palagan kene ngopo kok ora Werkudara? Puntadewa kembar sak piturute kok malah kowe wong wadon. Yen ngono tegel para Pandhawa marang putri. Yo Kanjeng Hyang. Perkawisipun menika boten perkawis tegel utawi boten nanging dinten menika kula ingkang piniji jumeneng dados senopati. Kula sagah nandhingi kridanipun Kanjeng Hyang Bisma. Oh, ngono sing mbok karepake ya. Yo, Wara Srikandi. Yen to pancen wis mbok karepake mengkono wong ayu. Upamane yen to nganti cilik lara gedhe tematu mekaning pati aja ngluputake Begawan Bisma. Kadarita Dewi Wara Srikandi ya sang senopati putri. Nandhingi kridanira sang Begawan Bisma. Kinetak aji gelap sayuta. Sami sakala kaya idal kekiyatanira kusumaning ayu Dewi Wara Srikandi. Mawah datan saged gumlawat. Petira sang Begawan Bisma ugi ngeman kelawan sang Jahayu Wara Srikandi sampun ngantos Dewi Wara Srikandi kadri pandhan. Pramila namung kedawan
kasektenira Sang Begawan Bisma aji gelap sayuta kocap ingkang kumleyang wonten ing Dirgantara Sukma Nglembara kunarpanira putri Kasipura atmajanira Sang Prabu Karsendra ingkang asesi kalih kusumaning ayu Dewi Amba ya garwanira Sang Dewa Brata ya Begawan Bisma ingkang rikala semanten den perjayane wonten ing margi estining galih Sang Putri Dewi Amba tan kersa minggah mring loka baka menawi datanpa kekanten asta kawan ingkang raka Sang Dewa Brata ing mangke minangka dadya sarana kusumaning ayu Dewi Wara Sri Kandi ingkang dadya jalaran minangka nguntabaken wangsulira Sang Begawan Bisma mring loka baka tumalorot saking Dirgantara kumananira Dewi Amba sekaring dawana langgeng Wara Sri Kandi marataniya ya nggih Wara Sri Kandi Kulon Bathari Amba ingkang nedya paring daya kekuatan marang jeneng sira Sri Kandi tampanana dak paringi iki ana wujuding gegaman cunduk agem ingkang aran cunduk penatas tamakno marang Sang Begawan Bisma Gragap kusumaning ayu Dewara Sri Kandi dupi mulat wujuding cecunduk ingkang sinebat panatas agemira Dewi Amba ingkang pinaringaken kelawan kusumaning ayu Dewara Sri Kandi sigra-sigra katamakaken kelawan Sang Begawan Bisma ya jagat pangestungkara. Apa iki mau sing ditamakake Sri Kandi? Ana pusaka wujude ora sepiro kok tumancep ana ing jajaku. Kok ora pati nduga ngono iki gaman apa iki? Yen ora kleru iki cunduk penatas tekse kancing gelung iki ageme garwaku Dewi aduh garwaku ya
Ambo. Yo. Dina iki pun Kakang eling marang pitung kasmuri kala semana. Duri kalane Siadi kena pusaka nanging sejatine rikala semana dudu pusaka. Ya kuwi glagah ingkang tak telorongake. Tumancep ing jajam nganti Siadi nemahe tiwas. Samono prastyamu Yayi sira ora bakal munggah marang loka baka yen ora bebarengan lawan pun Kakang Sumuna uga pun Kakang uga wis nayogyani. Mula kang iku ambo. Yo, entenono pun Kakang Nimas. Aku entenono ambo. Sri Kandi, Sri Kandi, lepasno pusakamu Sri Kandi. Oh. Sidam sekaring bawana langgeng. Oh, nggih. Putuku. Putuku para Pandhawa. Putuku Pandhawa Kurawa padha nyedhaka pun kaki kene ya, nggih. Oh.
jimat sesembahan kula yang pepunden kula mangke prapteng delahan. Wayah paduka para Pandhawa ingkang lepat eyang Puntadewa. Wis sira aja tawang-tawang tangi sira ora luput ya nggih. Kabeh wae ora luput. Sejatine tuk sumbering dahuru kuwi ora ana liya kejaba ana pun kaki pribadi aku dhewe sing luput. Puntadewa Arjuna Werkudara apa dening kaki Kresna lan Duryudana nggih kados pundi ya sumurupa nalika ngarep pun kaki wis paring dawuh perang kuwi wengis perang kuwi kejem kowe bisa nekseni pribadi nanging ya wis ora dadi ngopo mapan iki kabeh wis tak antepi kabeh wis tak andhemi Duryudana wonten dawuh aku mundhut kajang mestaka tegese aku njaluk ganjel sirahku iki aku golekno bantal karepen kepenak anggonku sare paman wonten dawuh paman suwun pundhutna kasur babut dalasan kajang mestaka kawan mrene iki ngestakaken dawuh nggih monggo penemban menika kula caosi kajang mestaka kuwi apa Sengkuni menika kajang mestaka lan menika wonten kasur babut apa ya memper wong paperangan kok eneng kajang mestaka ning kasur babut kaya ngono kuwi adon-adone wong mukti aku moh Sengkuni balekno kono malah lara kabeh awakku lho menika empuk wis ora peduli aku moh nganggo balekno oh nggih mboten kersa nggih sampun mangke kula nggih tilem ki ambak Werkudara apa aku njaluk kajang mestaka Werkudara apa nglumpukno putungan gaman kaya tugelan pedhang tugelan godhog klumpukno bongkoken gawanan mrene ya Lah, prajurit senopati ning paprangan bantal ya sak entuke. Nek ya tugelan gaman, ya tugelan tameng, putungan godho, putungan landean tumbak kaya ngene iki kepenak kanggo turu. Duryudana wonten dawuh, aku njaluk ngombe, paman pundhut Ki Hargya unjukan sing seger ingsaken dawuh. Monggo penemban. Kuwi apa Sengkuni? Hargya. Hargya ki apa? Anggur. Lho. Wong jenenge paperangan kok ana anggur. Kuwi omben-ombene wong murka. Kuwi omben-ombenane wong angkara. Lho, niki eco mboten oplosan niku.
menika seger. Ora sudi ngombe balekno kono. Moh aku. Arjuna wonten dawuh Hyang, aku njaluk ngombe nggih. Inggih Kanjeng Hyang. Arjuna wonten dawuh. Jupukna banyu sing kanggo ngekum bangsaning gaman. Sing kanggo marangi gaman kae. Gawane mrene. Inggih ngesuaken dawuh. Kaya ngene iki rasane seger. Sunyah menyang awak kepenak. Ora kok jenengan yang paprangan kok nggawa hargya, nggawa inuman. Kaya mengkono ku ora nuduhake Senopati, ku nuduhake wong murka, wong angkara. Wong aji pupung. Pamas Sengkuni, wonten dawuh aja ngroke guna wong sekarat. Ayo nyikir. Putuku nggih para Pandhawa. Wonten dawuh Kanjeng Hyang wonten dawuh. Wah, piye Bisma kakekku. Wis jeneng sira padha semingkira. Kabeh padha sumingkira. Wis aja mikirake pun kaki. Pun kaki iki wis pinaringan. Pinaringan kasekten lan pinaringan kamulyan kelawan dewa. Pun kaki iki bisa nemtokake patiku kapan. Kuwi aku bisa nemtokake pribadi. Lho nggih Kanjeng Hyang. Persajan wae nggih para Pandhawa. Pun kaki gelem mati, aku gelem munggah marang Lokabala. Aku tak ngenteni rubuhe gembong-gembonge Kurawa luwih dhisik.